Pedes. Wah, tangane leh dalang keplakane. ugi luar biasa. Le, engko matur karo Bapak. Aja mantuk sik, Pak. Ngenteni Pak Dalang Sri Kuncoro nyangoni aku ngono ya. Heeh. Tenang le, tak sangoni 15.000. Ning nek kelingan wong kowe esuk kaya. Wah, luar biasa ya, Dik. Ning mung pesene Pak Sri kena seneng kesenian, kena duwe skill, kena duwe kepintaran sing di luar pelajaran sekolah. Mergo racake nek wong wis seneng kesenian bocah ki racake sekolahane terganggu kok, Nduk. Iya. Contone kaya anakku lanang Barata kuwi wah tenan. Sekolah kudune mlebu jam 7 jam 8 lagi mangkat. Ning ora dadi boyong apa, sing penting kuwi dawuhe Pak Gubernur sore mau tidak hanya untuk melestarikan dan nguri-uri, tapi menumbuhkan atau menciptakan generasi-generasi penerus. Tepuk tangan. Iya. Mula nduk awake dhewe iki malah oleh tugas penting. Mula sok sapa wae monggo ingkang badhe sinau pedalangan, sinau badhe belajar dalang wonten Kampung Makassar Sanggar Rediwaluya menika menyediakan sekolah pedalangan. Dan Sanggar Rediwaluya menika sudah menciptakan dalang-dalang dari usia dini sampai dewasa. Klebu akeh tenan kok. Iya, kerawitan nggih wonten. Sampean bulan piro ditimbali Pak Pak Gubernur mau aku krungu. Napa ne? Pak Sri arep kondalang nang omahku nang daleme Pak. Wane aku kapan-kapan wae ora tak kabari pokoke. Ya Allah. Lan uga iki ngene, Nduk, ana wara-wara. Wara-wara apa? Humas PWKS, pagelaran wayang kulit besok malam pada tanggal 8 September ya ki ana daleme Bapak Haji Kondang Sutrisno, Harapan Baru Bekasi. Dalange sapa? Alah dalange ora ana liya kajaba mung awake. Kudu Ki Sena Nugroho. Sena Nugroho. Lan uga tanggal 14 September besok kuwi pagelaran wayang kulit ana ing kantor Gubernur DKI. Kuwi ingkang ngasta ya Bapak Guru. Iki panjenengane Bapak Haji Mantep Sudarsono. Iki ana meneh nduk wara-wara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang Ki Sri Kuncoro Brimob tansah pinaringan sehat amin. Kula badhe ngaturaken wara-wara pagelaran Ringgit Purwa Dalang 1 Ki Endra Sabdolaras Brimob. Wah, luar biasa. Ki Dalang kondang. Kondang apa? Kondang ning Ratan. Kondang Ram. Loro Kirian Triyanto Dalang Kikuk. Kuwi murite Sulya. Heeh. Nomor 3 Ki Susilo Sabdatama. Iya. Iki ya Brimob meneh. Lagi Brimob dari dalange surat do pensiun iki kok. Ya kuwi tanggal 21 September lokasi rumah susun Karet Ben Hill. Ya. Matur nuwun Pak Dalang. Lah mongko ndek iki nek sing telepon aku iki tak obo 35 iki pindah rene to. Iki ketoke ya mung 22,5 iki. Wassalam. Ora apa-apa ya nduk ikhlas lahir batin sing baku wayang kuwi ngrembaka. Iya. Dalange sapa wae kaya motone WMC siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Lan uga iki ana wara-wara nduk apa tanggal 14 September mapane ana mburi kampus Kuin ya kuwi Kampung Utan. Kuwi ya wayangan. Dalam rangka santunan anak yatim disengkuyung karo Sukolaras, Campur Sani Group, terus Sanggar Rediwaluya ning pengrawite urung entuk, Nduk. Iya. Dalange sapa? Dalang Ki Sri Kuncoro. Tanggal 14 September ingkang lenggah wonten daerah Ciputat monggo. Terus uga meneh jadwal Ki Sri Kuncoro tanggal 20 September ana ngendi? Piket ning kantor Brimob Kelapa II. Iya. Iki malah panjenengane Bapak Kapolsek lan saperangkate ya kepareng rawuh Pak Joko mbok menawi. Terus Pak sinten? Nyuwun sewu, matur sembah nuwun Bapak. Sampun kepareng rawuh. Wah, luar biasa. Pokoke dadi pejabat yang angger kersa mirsani wayang.
niku mesti pangkate ndang mundak. Nek ewadene kok pengen cepet leh mundak pangkat nanggapo wayang. Iya. Iki awake dhewe malah bengi iki nggawa lengger lho, Nduk. Iya, lengger. Iki lengger njaluk eling-eling Banyumasan. Ingkang nyekar Mbak. Sinten Mas Akir? Mbak niki wau. Niki lenggere Mbak Olip. Mbak Olip. Joget Olip. Lah sing beksa niku Mbak Olip, sing nyekar. Nggih niki. Heeh, matuk. Ayo kok kanggo ki lho. Iji kanggo. Merga menika wonten mriki menika mboten mligi tiyang Sragen, mboten mligi tiyang Gombong, mboten mligi tiyang pokoke pundi kemawon dadi siji. Nglumpukke balung pisah. Nang pelataran aku wis dipesen yunyung jaluke tole-tole. Lho wong wis piye-piyene kon tole-tole ya engko ngenteni Mas. Tole-tole. Lagune jan Kowe iki ngomong kok celap-celup. Mas, temenan kan ya Mas? Jaluk lagu tole-tole mau ya Mas? Ora kuwi, ngomong kok celap-celup. Lah ngomongnya Bekakas ora bejaji kok nang ngomong kok celap-celup. lagu tole-tole angger cara nang nggonku nang kene ande-ande lumut tapi angger nggonku. Lah ya wis ande-ande lumut wae, ora kuwi. Jeneng angger wong Banyumas domong nandel-andel ande lumut kuwi, jeneng ngertine tole-tole. Ayo ndang diayahi. Ayo Lip. Yo, Mbak Olip. Melu golet saweran Lip. Macange. Nggih. Menika ugi ngaturaken wilujeng rawuh tumanduk juraganipun saking tlatah Cengkareng Macange. Sinten? Pak Pak Sakuan. Sakuan. Nggih, terus Pak Haji. Karjo. Pak Haji Karjo. Mengke ngersakne rujak jeruk. Pancen kula sengaja rujak jeruk iki penak engko nek goro-goro. Ben piyayine ora kondur sik ya ta? Ben ngancani. Ben ngancani. Ning ora apa-apa wektune isih longgar. Iki baru menunjukkan pukul 10:30. Ada. Jam 7. Yo, lenggere ditanjakke. Heeh. Lagune napa? Eling-eling. Eling-eling. Apa ya sak kersane kono? Ora nganggo bowo kan, Lip. Wis langsung wae. Ayo. Eling-eling, Mas. Monggo Mbak Ulip. Monggo Mbak Olip.
Luar biasa, matur nuwun Pak Olid. Elak ya masake. Kijan. Pitados nek kula menika di sinten iki? Mbak Olid. Di Olid menika piyai saking endi iki? Gombong. Gombong. Jodoh karo ling kendang. Jodoh. Ya jodoh. Salah alamat sampean. Maksudnya sing Jaipong niku lho Pak Mak. Oh, sing Jaipong. Jodoh nggih. Nggih. Ya mbok menawa dadi jodoh. Iramane cocok. Oh, ngoten. Mbok anu sakniki genti jenengan mang ngendikan genti, kula tak udut sedelok. Mau lali janjine ki urung lho. Ya wis lali kok. Ora usah dielingke wis lali iki. Umpama jenengan iki ketoprakan sik ngono. Iki ketoprakan. Angger ketoprakan rika kali. Suminten edan apa to kae? Ha, kula gelem suminten edan. Heeh. Gelem kula. Cocok kuwi. Yang sumpah yakin. Kowe ku dadi sumintene ya. Ora Nah, masalah. aku tak milih bojoku iki. Aku nyaline mandan ciut nang kene nyong isin angger kono. Alah, ciut rak nyaline ning ra ijek enek ning jembar. Apane? Kuwi dalan ngomahku sing jembar. Dalan ngomahku sing jembar. Ning nek teng ngarep tetep ciut. Alah, wong dalan omahmu karo jembar apa? Wong aku nyatane rono nggo motor maju, iso yo maju mundur tok ngono Lah kok. kowe ora ngerti terobosane nek tungguri ya longgar. Nek tamburi, nek teng ngarep nyatane aku yo maju mundur tok kok. Jembar ki nek tumburi iso muter iso menggak-menggok. Ayo lagune apa? Nggih, kon ketoprakan iki lho. Sida ketoprakan. Oh, lah bocah ki kok ketoprakan kowe njaluk lagu apa judul apa? Aku manut. Hei, jonggra. Iki Mas Tono iki ngantuk kok. Jonggrang. Sak lumeng jagat temekane ngakoso ora ana priya kajaba Bandung Bondowoso wong ayu. Mula adoh sangkanku golek marang sliram turut ana katresnanipun